ketang kelungsu-kelungsu dia ada udu ya teruk. Iya, gak bisa disen budekan ya deng. Sila ing janji meh lagi ki Bagong ngarang lagu kok bangsa nggon katresnan. Adat iki bangsa nggon sosial apa? Kentongan, mas sopir, anak putu titipane, lah iya. Podho-podho, heeh. Nggih, iki wis diaturake. Sarung jago mau wis kembang rawe genti. Hah, kembang rawe. Iki spesial saka Ponorogo. Ya. Kembang rawe. Yen kepareng digarap tayub, Truk. Waduh, matruk. Iya. Pancen pesindhen iki duwe spesial dhewe-dhewe kok nek Mbak Rusyati bangsa klasik. Tut manggung, renyep, pangkur. Wah. Iki Mbak Rusyati, palaran. Iki Mbak Rusyati. Heeh. Terus yen Mbak Darsi niki bangsa gecul. Bangsa gecul, heeh, bangsa sing ning geguyone. Kaya ta Sinom Mandarin barang kuwi. Waduh. Sinom Mandarin, heeh. Engko ditokke, tokke no eh, wis ana sing meling kok. Iya. Sinom Mandarin. Iki bangsa gecul. Nek Mbak Setyawati iki mirip kaya Mbak Rosyati, bangsa klasik. Heeh. Bangsa rodok gojekan iki Mbak Setyawati durung belum mengena. Iya. Ini nek jenenge Pahmi wis, nek iki wis lah pun. Sinden hangabei ya niki. Iki spesial tari tayub. Wah, wah, tayub, heeh. Monggo nduk diaturke Mbak Pahmi kembang rawe. Iki senengane Mas Cip, Pak Waji, Pak Jayadi anggris mireng kuwi kaya Pak Dwi bareng terus wah kaya jengklek-jengklek oh kae. Iya. Haha. Ayo pekareman ngerabuk nyawa kok terus. Iya. Heeh. Monggo pun aturaken kembang rawe. Dipun garap tayub. Monggo. Caritane wong seneng tunggal sandale wiwitane lungo cek jasa bendinane saya sepe saben cek jerga kembangan lanjur mamang mas aku tak
Tuwek ning mayup ya isih isa kok terus. Nah iya. Kapan-kapan dikalit. Ya ora. Lanange garek wedhe Setyawati. Wah. Oke. Setyawati iso. Ngabehi iki. Ngabehi. Setyawati iki ambak bocah iki sajak klemak-klemek nek wis jeneng payup. Sip. Are mesa mesem iki. Silanang gundul ketoprak kae. Wah. Nyenengke. Blandong. Ya, ya, ya. Blandong. Pripun Blandong? Ya. Hari nurut wae. Iki jane Kang Kartopel ya ono Mas iki. Iya. Mas Kartopel mau jani yang nongol terus lu ngomongin yang di anu pipis. Monggo menewon badai Pak Panung keparang bakso monggo waton orang ninggal marang Toto Kromo nge. Dipersilahkan wong panjen ini uju peta sakuran kok nyengguyung karo Pak Slamet. Sinten Mas Grandong monggo Kang Grandong monggo. Mriki monggo. Nah. Monggo. Lah kali putrine iki. Iya. Kabeh kudu manut komendane. Manut kaptene. Lah iki oh aduh lah iki adikku lanang timbae. Jangan keparet lagi ngetok raine. Oh. Tak arep-arep dibawa, aduh, gue anggiri perang, gue siji jagoan nih. Gundul ditotoknya oleh, iya, Grandong. Oke, makasih atas penyusulipun. Putri ini siapa tak pilih ke sini. Mbak Setyawati, nah, ayo. Ayo. Mbak Setyawati, ayo, ngancani Mas Grandong, ayo. Maka Mbak, ayo. Ayo kok rak disawer kok ayo. Iki kudu nuhoni profesional dhewe-dhewe, kudu profesional. Nah. Monggo ayo wong iki alam-alaman nggone dhewe kok monggo. Wis dadi wargane dhewe Pati, wargane dhewe Rembang ya wargane dhewe. Monggo Mbak Setyawati, ayo. Monggo ya Mbak. Tondo moto. Nah, ayo. Ayo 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 ayo. Nah, wis ora usah pake wuh, ayo. Monggo wah, deh. Lagi iki aku ngerti kadek dayane Setyawati. Wah, iya. Ayo. Iya, mumpung bojone ra melu gitu. Lah iya. Monggo sing monggo Mas Setyawati. Ya. Apa-apa. Pun, monggo. Iki gemblengane Mas Didi kok. Iya. Kanton milih tondo motor napa blandong? Oh, blandong. Oh, iya, oke. Okay. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Ya, blandong. Monggo, blandong. Sing joget Mas
Grandong karo Bintang Kedoprak Pati Mbak Setiawati. Oh, oke. Okay. Mbak Setiawati mung tak kon bekso wae ning sing nembang ya iki. Pahmi, nah Pahmi. Ha, ya. Yo. Yo, padha edane yo. Ya Allah. Padha edane. Monggo Blandong dados, Cok. Iya. Ayo, anu kendang ini dicilek. Kendang dicilek ke ben. Dung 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 dung. Monggo Blandong, Cok. Yo. Cip-cip kabeh. Ah. Mbak Setiawati wis. Jar sini. Kudu manut karo kaptene. Jar sini. Tak tunjuk harus berangkat. Ngancani Mas Grandong. Jar sini. Oke. Terus. Ayo kabeh kudu ngicipi ayo. Ayo Dar. Ayo. Dar sini. Ayo kaptennya ning kene. Perintah harus berangkat. Ayo. Ayo ora apa-apa nggih, ayo. Malah ngoprok. Nek pancen Dar sini ora gelem nembang we, genti Pahmi. Wis. Ayo, wis ayo ayo Pak. Pahmi. Ayo, ayo ora kena badal dawuh, ayo. Grandong, dijemput. Dijemput, ayo dijemput. Nah, ayo. Ayo Pahmi, ayo. Ditarik, ayo ditarik. Monggo. Ayo. Nah. Yo sing nembang genti dari sini, ayo, ayo. Pahmi. Ayo. Aja gawe isin iku lho. Ayo, aku wis perintah lho iki, ayo. Monggo. Ayo. Tarik Mas Lantung, tarik ayo. Nah, wis. Ayo kabeh kudu bombong, ayo. Ayo. Ayo Mbak Pahmi. Ayo. Ayo. Ini dari sini sing nembang genti ayo. Nah. Ayo berdiri, tegak. Nah, ayo. Wis. Boleh ngantur aku di pondong Grandong bulu, ayo. Nah, ayo di kantin dong, Grandong, di kantin. Nah, saja si mesra kayak, nah, ayo mau tau. Nah, wah, jangan kayak munyok orang juragan nih. Nah, ayo. Monggo, sekengak kelar meneh, ayo. Ayo, ayo, kafe kudu ngicipi. Iya, liane siap-siap sih. Wah, terus jati gak mau bendu. Aku paten dan nolak aku. Mangga cah, Blandong, yo, yo. Dung, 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 dung.
Iya, terima kasih. Waduh, marak iki gawe ngantuk. Iya. Jebul pahmi ya luwes iki, Reng. Wah, iya. Pinter, pinter. Ya moh-moh ngetokke ning jane ya wah luwes. Seragen jagung. Tenan, Mbok, sumpah lagi iki aku ngerti jogete pahmi iki. Iya. Selama jadi mitra kerja saya, waduh jane ora elek. Wah, cedek. Setiawati jane ya apik mung rada isinan ngene. Iya. Luwes, heeh. Ora gandeng dari sini mau takon joget ora gelem saiki takon nembang we. Aku duwe tembang jawakno. Aku tak joget nekno. Wis ora kena, ayo. Ayo kudu manut apa reh perintahku. Aku tak nembang bahasa Indonesia jawakno sak wutuhe. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bangun tidurku terus mandi. Iya. Tangi turu. Aku terus adus. Tidak lupa menggosok gigi. Ora lali, gosok untu. Habis mandi, ku tolong ibu. Bubar adus, terus nulang ibu. Membersihkan tempat tidurku. Yo. Ya ampun. Ngersi. Goni turuku. Isya aku. Aku lulus aku. Udah lulus, lulus. Ning ora lulus dong pas kuwi terus dilambanke ora kena ya kudu uramane ya pas kudu pas iramane ora kena dilentrehke ora kena ya kudu manut ngarep. Ayo sekali lagi iramane kudu padha ora kena lentreh. Ayo bangun tidurku terus mandi. Tangi turu aku terus adus. Tidak lupa menggosok gigi. Ora lali aku nggosok untu. Habis mandi ku tolong ibu. Beratus, aku bantu ibu. Membersihkan tempat tidurku. Cepat. Bersih tempat turuku. Turu. Turu pak, turu. Dari medan. Dari cepat gak terus malah. Orang anggoka kok. Lah kaning yang diorang dijak. Iya. Turuku. Iya ya. Ini mau salah, mau salah. Anyep kabeh awakku tenang iki. Demi Allah. Kayak dihukum. Nggih, terima kasih lho, god gecul kene iki. Sawise kuwi tak res meneh tak hukum nembang sinom Mandarin. Wes iki, ayo. Cengkok Tionghoa. Sinom Tionghoa. Bangga ditundung dinte kok tundung Bagong ya lambe watu katon gambleh omong watu jebles wong dinte kok tundung Sinom Parijoto sing kok Mandarin monggo iya. Panembahan
Terima kasih, wah, Jan sarjini. Hamsia, sese. Jan, Cina kok ireng. Bar kobong. Iya. Yih, matur nuwun, waduh. Nah, niki pundutan sing wis ora tau metu iki. Muga-muga kancaku ora lali. Saking Pak Jayadi Rembang nesakaken simpang lima ria. Heh, monggo. Pelok meneh reng, bali nyang pelok meneh. Simpang lima ria. Monggo, Cok. Nggih kali ngangen-ngangen mbok menawa isih ning eling sing ning nggon bathuk. Iya. Jeno ora eling ora ado turu. Monggo para kancang simpang lima ria. Dados. Pancen gaweane ora eling kok ngeling-eling apa? Apa ngeling-eling arisan ora tau entuk. Nggih, terima kasih. Swasana pelok 6, heeh. Aja digondeli. Waduh. Iki lagu campursari. Heeh, aja digondeli. Duet di antara Mbak Darsini karo anak kula nang Dedi. Iya. Monggo cok, aja digundali. Dados, ayo. Thank you.
si wis katur aja digondeli. Haah. Pak Petruk nyuwun kijing miring, Pak. Saking Bapak Haji Yuyuk ing Demak. Wah, Demak ya rawuh rene. Kagem Pak Slamet sak keluarga. Kijing miring. Ayo, Pak Mi iring kene. Nah, monggo iki saya genti sampean sing nembang Mbak Pahmi. Iki. Sakon Demak. Monggo Mas Wahyo. Miring Mas Wahyo. Aduh, monggo. Ayo. Lang tung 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 ayo monggo monggo Mas Wahyo kijing miring penak dados Mas Mas Wahyo kijing miring kijing miring hitam lancir kuning tinggu ngendang ae. Duh, Pahmi wis rada dhuwur iki sak iki. Ayo Mas, ayo Mas, ayo ngijing miring asem. Mas Wahyo miring Mas. Mas Wahyo ngilani rek ngene malah. Kudu gajul ta ini aku ngene. Rumah saya jangan kaya nyopak Pahmi haiya. Ya mau mengkurep malah miring. Ben, di berengkah ya sangat isti alteko. Nggih. Slendro songo, ayo, ngapa meneh? Terakhir iki apa? Jula-juli. Waduh, jula-juli. Asik ngidung. Loh, Cak Giarto. Oh iya. Cak Badut ene kok ya. Ayo. Tung tung tung. Aduh ya. Maka jula-juli terakhir, ayo. Gawe ondo nggo ngeduk sumul
Rabi perawan kakean pupur, Rabi rondo ngentek no kasur. Ngono-ngono salah peno dewe. Kates bocahe ayu jebule stres. Joss, kok gak cakir toh? Eman-eman nanduro sing enak dipang. Tonton disik, pari ane, cakepannya jauh nanti-nanti. Iya. Menteni gong limo. Iya. Suri disalah disik. Mengko gentenan nek bareng Cak Diarto terus Mbak Rusiati, Mbak Sarsini. Iya. Dukung peliti. Nah, oke, harap angkatan. Mengko. Suara kaya tak
ageng ana kurang luwih nyutang ngapura ya ning heeh. Yuh, tinggal ngadep ndara, unang-unang pilok aja keri. Monggo para kadang tinggal ngadep ndara Janaka, monggo. Yuh. Soroting panggang sumluhan madang jroning pasarean Purayaga ngadhapur joglo rinenggo sinambung wis pamang pun jamur barat kang redeng megar saka guru sila perboto telur perangkul gedeni ingukir ginambar si inogo sinangga umpak gung ngakik swasa kapindo sireng sardulu jaran basla kaca jebinan pelinis jenar cinawi cangkrik kukilo gilar-gilar yayah babut kang ginelar
talun dagi seluruh ketos atau bahan-bahan di saksengkang kandeli tinundo-tundo cinandi hanjuk yang pelataran jembar kang tanpa pegut sinambet gemelari ngalun-alun sedaya wangunan pinayureksa balean kang wesirep tidak kesirapan pinajaran dalam damar sultan pewicalan beteng kandel jagang jerup anggap benging kasatian madukoro wimbuh rinah cekwot jadah purwanastro kapurawangun menoro kajang panuk yorotos sansak belebean rangkep songo aniki peningkoto warnani sang harjuno yosang jano pengpintara madyaning sasono ingadep ingin garuworo sembodro tuwin sang abi menyang nembiu yos wapitong condro ingin ngerepat perkawan tiga nenggih nolok gali petutuin baku yang muncul madang marang dawing sang binagus Thank you.
Oh.
Sang Pandu Siwi Ong Tuk nalika mesu proto Neng Indro Kilarati Ong Prachawata ngayu bahagia Marang Sang Permati Datyo Suruh ngening kencipo Kuntap Suruh nahat Menggoto ibune kulup ana dawuh apa bapakne kulup nimbali marang aku wis sawetara nggone ngadhep marang pun kakang ibune Iya bapak niku luk sadurunge paduka lenggah aku cemawis ana ing kene kanthi ngemban anakku Abimanyu. Bapak niku luk syukur bagi sewu. Wis yuswa pira atmajaku Abimanyu iki ibune. Kurang ora akeh luwih sawetara ana pitung candra iki bapak niku luk. Wis ana pitung candra. Ngapa nyoto? Reng, apa? Aku tak takon, Reng. Takon apa? Candra ki apa? Candra ki sasi. Oh, sasi. Lah nek taun, taun ki warsa. Jare warsa ki udan, udan ki warsa. Jare warsa ki uwit, uwit ki werksa. Werksa. Lho, uwit. Jare uwit ki nunggu nunggu ki ngrekso ngrekso kuwi wit garing leteteh jare ngreso ki jenenge marang tuwamu kae tak reso kocluk reso idi kae tukang mendem wis ora enak saiki la iya atuh pat rumangsaku ndoro ki nek karo ndoro putri jan oleh pasangan ideal ya geng, lah iya ngurungoknya kaya seneng menggoto ibune kulup lewedok mangsuli apa bapakne kunclup kulup kok kunclup aku ning omah ya geng,
Menggo to mami. Sip. Apa pap? Rang gupi. Lah iya. Pancen anu dhewe-dhewe. Nek gareng apa aku anu kok papah mamah. Mah. Apa pah? Jale pas. Alah. Kaya munyu acul kok pah. Wis pak mbok ngono wis kagenah. Ayo pancen kuwi golek modern kok. Lah iya. Ibune apa bapakne? Sawetara pun kakang nampa timbalan saka kakang Semar. Para Pandhawa dikakake prapteng Karkedempel marga kakang Semar bakal nganakake parapatan para pangarsaning kawula ibune. Mengkono bapakne? Iya. Iya mung mawanti-wanti welingi kakang Semar. Anak Abimanyu kadawan nggawa marang Karkedempel. Abimanyu kadawan nggawa marang Karkedempel kuwi arep digawe apa? Aku dhewe ora nyumurupi. Mbok menawa Kakang Semar darbi penggalian kang aku durung ngerteni ibune. Petro nun. Mbok menawa sira nyumurupi. Sabab apa dene Kakang Semar miji marang jenenge ingsun prapteng Karkedempel kanthi yang nggawa si Abimanyu kang isih umur 7 wulan iki Petruk. Ono ninggih. Kula mireng piyambak saking Bapak Semar. Gani Bapak ngrumaosi dados abdi paduka sampun dangu. Gek mongko ndara kagungan putra kakung nembe menika. Iya. Mila kersane Bapak Semar badhe mensyukuri dhateng lahiripun ndara Abimanyu wonten ing Karkedempel. Buat kita namung klungsu-klungsu dari udun, dari momong, dari ngudang dateng dari timur. Ngateng kok Gus. Jagat diwibatoro kakang semaluri banget bubudeni. Dini keparang amiji marang Abimanyu bakal disyukur ning Karkedempel. Trenyuh rasa ningatiku ibuni. Kakang Semar kang semunluri bubuden. Mung tasa unjuk syukur ingosaning Pangeran Hawit Soko. Nggon kulan sira ibune kagungan putra kakung iki. Ya jagat Bentara. Yen mengkono bapak niluwe prayoga ayo aku nderek marang bapak niku leprateng Karkedempel. Yen nganti Kakang Semar disulayani mundak ora prayoga mburine bapak ni. Iya. Gandeng syukuran butuhake wragat utawa redana. Ora ketang sak propirane keparenga bapak niku lukuku. Caos pambiyantu marang Kakang Semar nggone bakal nyukuli marang anak Abimanyu ibune. Ngastor dono kanggo sabiyantu Kakang Semar. Mengkono. Mengko mundak dikira aku ngepel mestakane Kakang Semar ngilani dadane Kakang Semar sebab aku kudu asung redana. Oh, mboten Gus, mboten. Tanggal mboten niku. Bapak berarti ada ras kados ngaten. Malah alhamdulillah sembah nuwun dene badhe paring pamyantu redana dhumateng Bapak Semar. Ya ta, Gong? Iya, nyatane bapak iki jane ya mung perwira mung ning ngarepe ning jane ya. Mburi jane ora ning apa-apane ya ning saka oleh seneng-senenge ndi momongan timur. Gek ndara Janaka kagungan putra kakung ya lagi iki to. Ha iya. Mula ya nderek udu. Dara Janaka mboten napa-napa den monggo keparo kathah mawon sing paring pambyantu Semar mung kanggonan mawon lho ya ora ngono to kok terus kaya terus menehke bapak ha iya ngene ning turah iki aku sing arep oh malah kowe sing arep ndisiki mbok menawa kang mangkono nala gare Petruk Bagong kula piranti kanggo syukuran apa aja padha ewuh-kewuh nggawa saka Madukara sak cukupi. Kepara turah aja nganti kantu pono kawan. Wah, nggih. Ngestake dawuh. Waduh. Ingin dari wonten seragamipun, Ndara. Kanggo kangge syukuran, terus kirang blangkon kalian jas. Kalian sabuk epek keris. Kalian jarik. Sak selopipun. Kuwi ya sak pengadeg ngono nang wiri. Ora kurang pancen urung eneh. Nah iku lho anu mawon baju koko mawon. Kali sarung kali peci. Waduh. Rampung syukur kena tunggu sholat.
Nek kula anu mawon anu pakaian renang mawon Gus. Lho. Malah renang bocah iki, Dik. Mumpung kula lampu dong dadi dadi. Ku pas dadi aku entuk anyar, terus ratuku pandamu. Ayuh, ibu ninggal budal dina iki enggak prapteng kareng kedempo. Bumi kuncang kancing langit kelap-kelap katon. Lirikin canging sang maweh gandrung. Sabarang kadulu ukir moyak mayik. Lang-lang indriya mangu-mangu.